Nyun manggih pukulane semaya. Waleh-waleh menapa swanipun ing abdi kula pun Senggana. Saking nagari Pancawati estunipun kula menika kautus Sinun Prabu Bathara Rama inggih Prabu Rama Wijaya. Bilih samangke paduka kinen sumados prapta wonten negari Pancawati. Inggih saperlu kinen ngesuwi adeking pranca Pancawati wah sabiyantu dumateng Sang Prabu Rama Wijaya. Awit sampun dangu paduka boten suwiteng dumateng ngarsanipun Prabu Sri Rama Wijaya. Mila semangga pukulane semaya semangga paduka enggal-enggal kula dherekaken. Enggal prapta wonten nagari Pancawati sampun dipun antu-antu dening Sinun Prabu Bathara Rama. Sampun sawetawis dangu paduka mboten sowan dhumateng Pancawati mboten seba dhumateng Pancawati. Paduka lirwa dhumateng kewajiban. Duh nyana paduka kinenten wonten bab-bab ingkang langkung wigatos saengga mboten sowan dhumateng Pancawati ngarsanipun Prabu Bathara Rama Wijaya. Semangga pukulane semaya enggal-enggal kula dherekaken prapta nagari ing Pancawati.